下下心爽爽，谢谢爽爽，下胸下，阳下，皮胸下上去，bish，kita set，三，数年。数年，数三，数年，想，什么事？什么？说上下，修什么？我等会儿。Tuku pisang 2.000. Kok rarang-rarang kok keminter. 谢谢，什么？Tidak mandi niki sore duduk ini. Kan kok sak tuku sahur nang kono ae kok. Kok makan. Nanti esuk kan ndek soto. Wis to Mbak, nek poso nggowo panganan kanggo Mbak Danis. Rasah masak. Kolak nggowo, pia-pia nggowo. Asem-asem nggowo. Kayak cek soto nggowo lho. Isane berbagi ku yo nek ngene iki. Tapi yo mbok gawani kabeh. Ora poso. Iya. Poso yo mau nggowo. Ora poso nggowo. Kok nek poso. Tak tolakno engko 7 dina 7 bengi. Apa kowe muni rantek ngono? Kowe muni rantek? Dan kowe muni rantek ngono? Saiki kok muni kolak 7 dina 7 bengi yo rantek. Kalau ngrebut tero nang sor joglo tatas. Sengkok. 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 Sengkok yo nggih. Sudah, kolak tenan iki aku. Carane anu makne denane kok pasti ngene Mbak Deni. Terus kok pecel ngene. Nek iki tutuk kolak dhewe nek sore iki wong lempok. Kesel mah aku. Esuk sore. Iya lho nek bothok jangan menit jangan nasi nek aku. Posisi Mau ya tiba gedangin dekne. Lah gedang iki mak mbok kowe ya wis gak apa-apa sih, Bang. Gak gedang-gedangan kok ora. Enak apa ya, Mbak? kurang lengkap. Tape. Tape. Oh, rasa susah mor, ora kok mbok susah yo apa. Yang olah-olah ndang leren. Gedang bonyok. Ya wis ni gak apa-apa bonyok-bonyok lah. Kaya umur ya doyan. Engko nek nemplungno nek ape umur mah. Tahu gedang yo ora enak iki. Malah ngono ora enak. Oke sih. Tapi ini kurang gede kurang mbak? Terus kamu dapat apa? Cemplung. Alon-alon mak.
Jaminan minta berapa? Jangan asli makan. Makan biasa, makan apesan. Arek ngolah. Kerupuk ini sih. Wis sampe iki. Ngolah wong jenenge wong anak wong iki. Tembok apa yo. Cincipi dan miskin. Mari kok disinggahno ya mur yo. Lho mur ngono yo. Bisa kayak tau ngambil ya. Aset mur iki. Mandur nek rambut open yo kok buang. Aku tak tahu atau mata mau pengen panggil ngambil. Lu iya he. Iya he. He, Pak enak ya sen belum mak tin bang susu sen dulu. gula he. Iya he, gula he. Sehe. Kolak tanpa uyah he. Rasa hai gak enak he. Enaknya ngangge gula he. Gula ape? Ape he gak he? Gula he ape? Mau nek ada jangan sing apa mau? Nah, ada he ngangge. Aja sing atom he. Panasnya ke atasnya akan meleleh, banyak penyakit he. Tak panas mak tak. Penyakit he, mantah he. Senengannya dikek neng atom he. Tak suka lah he. Yes, jadi lek jamnya spontane masak. Kali ini masak kan oleh Jamis kangen masakan sendiri. 2 hari di Solo sudah meletak rasanya, makanya di Solo itu enak tapi kenaan buat lek Jamis. Lah mae dalalan aku nang yo kok ora ngerangkep yo dadakno profesine. Ya kok buruh piring yo. Jiwa he, buruh he, mendalam he. Jadi nih he, gak dibayar karo sirimi he. Jadi jiwa he, omae tingkat he, aku mendadak. Linu he. Aku marah seneng he, senengi murahku. Mbok ora rugi jiwaku iki gak iso mos dadi wong iki. Ya ampun, teruk ngono ki aku iki ya Allah. Gak iso mos, tenang sih. Gulanya ya kurang manis he. Bingung ya Mur, Aku ijek. bingung Mur kowe nek kene pangan apa bingung lek kene gawa. Bingung apa ora? Apa sing mbok gawa? Untuk parcel. Lah iya, Untuk parcel. urung bodok wis parselan. Berarti urung tak hitung manggine jenengan dereng teh. Astagfirullah. Ih, kok yo cek ngiceng wong kuwi. Yo digolekno wong ngene perkara. Kok ijek ya banget. Jiwa ngorong yang diajarkan Lek Damis itu melekat, cepat sekali menular. Aku jane iki pengen piye-piye iki sing digodhog dikulur. Dicetak nih. Cetak. Wis medhek ora? Bon. Oh kemeduken mah. Enak. Urung ngamur, masuk medhek emot. Oh kemeduken malah. Delok emot. Ngene medhek karo iki. Peso ah. Belok mas. Tak cemplungnya ya. Pisang tak cemplung guys. Lomot kok. Gak apa gedang digodhog juga enak iki, Mbak. Blomote gedang kok ya apa? Lha iki apa ya ora dimplungno? Tapi kok blomot lho cocok 12.000 guys murah. Lan kali wong kolesterol nek iki. Lah iki ndek kae piro, Mbak? Lawe.
Wis murah ya iki klopo. Lawe 30. Gede iki lho. Gede ya ini pokoknya masak itu oh enak nah ini. Mbak Rindu omah iki uwit juga. Tingkat 3. Tingkat 3. Sangat ya Allah. Iki berjuang iki dari SMP. Dek niki Itu kayak nikem. Pajile. iya merantau nunggu apa sih ini? Nang ndi Mbak nek ngarani? Nunggu dek ini kan lumayan paketan ya Mbak. Nek ini kan merantau. Iso ngantek di niku. Berarti Pak Solo itu terantau dindan niku. Niku cilik sama SMP kuliah yang golek di. Pinter ini sampai nyalon dari DPR. Karena wong gemblengane kuat iki ya apa-apane yo kuat. Terus lho. Kenapa Mel? Yo, sate kok ngeresuh lo ae lho. Padahal ora. Ditinggal pacare. Iya, Kok Pece. malah kuwi. Aku ngono iki gerak-gerik ngono iki wis nganu. Wis marai wong. Ngetno iki sambat ora berucaplah tapi lesu. Ngono iki lho kok obong sikilku rasane. Mboten Adus, ndang adus. Ndang adus kok ora seger, poso mbok dusi. Kok wong nang kene iki ora tau adus sih, Cang. Tapi calon amit-amit tok. Mori ndek kene adus aku kudu muntah. Ya aku Mori ngene aku yo sungkan mak wong anyaran. Kene adus sama. Lah coba nek wis dikongkon ngono yo lambung ya Allah mur. Walah, sore antek teko sore dhewe ora aku yo sungkan mak aku asline yo kowe nek nang kene adus kok maleh. Biasane wong angger aku nek ngandani ngono. Biasane wong nek wong sengkani langsung maleh wong ayu mencorot. Adus. Tapi saiki maleh nek iki. kira pun tak emak expired. Mak kan aturan. Lah kayane nek ur iki. Cipok ibu enggak kena. Lah kan. Ijo kae enak. Ijo kae itu. Kamar mandi. Tak dewek sing agung, Bu. Walah mak iki cek agung kadoan mak. Oh, kulone yo cek duwe lho mak. Isine mosok semene kae mak. Tolong, Nduk. Astagfirullah. Tak mau blender, Bu. Blender rusak. Anyar Anyar aja tinggal ngono mak. Urung teko iki blendere. cilik nang dhisik, Bu. Santene Dhewe kon ngomongno. kursit to. Ya Allah nambah ra dibegisi. Kene. Aja kene lho. Itu mel-mel gak yo pengen kolak. Kolak mah. Tapi kula nek anget-anget gak patek asma mak, jika es batu. Kolak teh es batu emang gak enak. Iya kok ada niku iki aneh. Kok iya dinda aneh ya aku terus. Aneh. Oh iya. Makan apa? Makan Walang. manusia. Aku kangen di. Nggo kolesterol. Gak mau. Wis tak picit kok. Do tekok picete nang cilik. Mbok cemira kok. Enak iya. Tapi luworo. Oh tadiku tapi luaran, tadiku pengen muni ngono tidak luar. Lah minyak panas kok minyak neraka. Mak iki lho kok.
nangis aku. Niku sing rekaman siapa, Mak? Mbak Sinta. Sama Mbak Sinta. Saya nangis pokoknya, saya tenang ya. Saya jajaran kan. Panggunannya bukan cilik. Saya kok Mbak Sinta. Mbak Sinta komen yuk. Dulu deh kurang. Guys, harus ditambahin maknya. Wah, kok. Kene wanoi. Anu Del, incip Del. Ibu incip apa-apa boyone mateng kok. Oke. Poso ki oleh ngicipi. Tapi aku tuh mak lega. Terusan yo. Nek ndek sedikit. Kecil incip. Iki biasanya digendel umur yuk gak mbok gendel umur. Bandel, Pak. Coba bandel. Legine wis. Oh, yang urung. Kabeh Siti Mak. Siti, Mak. Siti lho, Mak. Siti, Mak. Mak aku nak nambahin lagi. Mbak sampean Mbak. Mak aku nak nambahin lagi kok. Mak. Nek ke asin yo ora enak. Cil. Mbak nak nonton. Kumbune sepele. Nah, jelas kayak kolak, guys. Enak iki. Lo tapene guring-guringan nek sumu. Jadi kebaca. Mana? Niki mbok icipi pas lek lu sik pe disokine. Ya Allah, iya iki. Mana kok kan ngicipi? Pasok-pasok ngicipi gitu. Sur. Lagi kok rasanya beda nih iki. Iyalah. Itu cuma utek kae dino kok. Jur. Mbok ajur kok. Urung kok tak cek ini. Selesai. Hari ini kolak wedang mecur. Mantap. Jasmur. Kayak nek waloe nggih. Jadi kolak. Ini mah ya. Ora. Sithik ae.